Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Blegegekku gek sadulita. Kaget aku. Tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk Munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petruk? Kok sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula, Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cemping pecotot ta, Tru? Nala garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya, apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Ula Garing. Waduh. Samet Man. Pangestunipun Ki Lurah Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi. Slamet Man, Anoman, Ki Lurah Petro. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo, mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petro kaliyan kula Ula Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to, sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya Man. Wilujeng niring Sambikala mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet Nyuk. Lho, kok mbok ya Man ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kaliyan panjenengan.
Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupamu nyuk dundang nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kala. Syukur. Wah, jane sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek Man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis lek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogana ya Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggana. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Enang apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah, wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinten ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh sangganing para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karangkadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilengking saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan juga parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi ing dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nggih Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke demrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumamunur Kinapati Hariyos kene karya kagiat kang samya mulat.
blegegegeg sadulita mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel Kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glodruk. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora apa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestuku tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pangestuku tampanono ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe wis pandak wae elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tampanono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun aswa ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis. Kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh,
sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng Negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem ngomong marang Prarsata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 7. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming nyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong odian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Yo ayo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Arep kebekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangeyaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu
Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone, mboten sanganggo conto sing kula dumuk. Ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok kowe iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula mong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak bayane negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa mangke riyen pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu wong kula emoh kok mangpeksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebangal ora sakokean gunung tanpa guna wase kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bakalan Dono ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggih para sata Kurawa Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya Bagong ngarep ngopo kowe kowe aja gawe perkara kowe aja gawe masalah iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dul. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina.
negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar Gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Kowe ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene bapane wong neter Kandik Jayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri kok wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kandik Jayan? Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kandik Jayan? Ning njaba. Ayo. Kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Platan Karang Kadempel. Ayo tak jereke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Kuwi ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora ditandhingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk wangi, Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon wangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi.
Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong to. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ora merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Mriki ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggana. Sing ati-ati, Yos. Anoman mriki ngestakaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Waton Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Iki menjagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iki sapa nek ora Anoman? Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Mbiyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman mbiyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Hoto, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek ngomong iki. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa Tru? Planning ke depan. Maksudnya planning, mbok ndek pikiran
kedepane iki piye duwe kegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah Kowe sing tumandang. Oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Rasa kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karangkadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karangkadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane mung mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk, nom-noman Karangkadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing Aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah niki ngestakaken Debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngri ya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni ndoro Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan Karangkadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, itu. Setyatuhu dengkulmu melocot ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya terus. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndolole te. Ya monggo ya. Karo kene iki Bapak yo.